ngombe bareng, oh bener ngombe sih. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso iki ora nggo ngombe ngorong telah. Ya iya kok. Ngorong iki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Hmm. Ora arep ngemik. Eh. Pengen tak mimik. Iya iya, rata-rata. Iya. Mbok mau ketno iki omong, ketno ngejak padus bolane gore arep njaluk mimik to. Iya ya iki lho iki. Heeh. Wong liya tawani bapakne ora. Anak. Ya, wis matur nuwun menika mugi-mugi sampun dipimpinan kami. Nggih. Mula Mas Dene malah dong apa to tal. Iki lho sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe ngarep arep ngopo? Arep ngopo? Lah yo arep ngopo? Ngomen sinden. Heh, duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Duwe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng wae yo. Mudeng padak kira. Kene iki nek kadang kala. Wong cilike yo kuat ngangkat gunung lho kuwi. Eh kita. Iki. Gunung iso loro ki mon. Lho, ngi menengene perasa ampuhe. Kuwi papat lho, malah po 5 e. 6. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Lanjut. Eh, gunung wayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung-gunung. Sampean ke- Ya, heeh. Oh, gambeng iki ana bintang tamune makmu. Sapa? Ana Mbak Tatin, oh ya, mau aku yo ketemu Mbah Waloyo wah jane ning dalan potongane Mbois. Heeh. Karo Mbak Un ning kene tulisane Mbak Un ning kenyataane Mbak Suhin, oh ya. Heeh, ora ngapa. Iya, men ketok 6, Mbah ya. Tim aku rung weruh kliwere Mbah Waloyo iki yo disepoti. Iya, sing klasik-klasik wae wis sepuh aja disrampati ndak gejegung. Iya. Kok kangelan merban, Mbah ya. Kowe iki urung-urung kok wis ngece. Ngece ya ben. Iya. Engko Mas di sepati metaraman, Mas. Duduk, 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 duduk. Duduk. Ola kae. Wah. Bedane seragame. Alah, piye? Suwe ra ketemu ki mundak lemu. Metu-metu ngidak telo pendrem. Ha iya kuwi sing jaipong kuwi kaya. Ha iya, kimpul ya ning telo pendrem wedi kesaing terus diguwang. Ha iya. Eh, wilujeng dalu Mbah Waloyo. Wilujeng dalu Mbak Jange. Mbak Jange sapa? Sing nyuwara aku. Oh, heeh. Sugeng dalu, wah siapa lagi? Kamdi, Kamdi, Kamdi. Kenalan sih, kenalan. Kamdi. Anyaran ini. Nah ini, sing ditakoke bojone cangkek ini siapa? Kamdi. Oh, iki, iki. Biasanya karo. Ini bakul apa ya? Eh? Bakul apa? Wes bakul apa-apa, aku apa-apa tak doli sertifikat, tak doli kabeh. Nyindir aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ini pengajian salah dan jauh Pak Haji matur sembah nuwun pun timbali ngerti nak aku sesuk ki pipil dadi ayo ngono kuwi Pak Jan pripun kabare Mbah Waloyo alhamdulillah isik isih obah mamah lah yo karo duit ki isik genah kedah disyukuri nggih matur nuwun pokoke sing penting isik iso ngene iki kula mbeteming dhewe kalih bojo kula kalih niku putrane to sing niku anak kula niku bojo kula wah lah kok semonten niki to nggih okay. Wah jane ya ora jarak mung arep tak nggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya kok ya ngarep nggo sepel dadi ya ha iya kalih busuhin kalih Mbak Tatin ditimbali eh kok ditimbali saiki kok saiki malah anyep terus lah anyep Mbak Tatin sisan yo maju kene yo Cahayu kene maju ning ngarep ha iya nek maju ning mburi nek jenenge bedrosol kene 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 Cahayu awas kok ngidak telo pendem. Lagi kok loro to, Pak Ni? Endi? Ki. Oh kuwi lak. Ha iya nek siji sanglir to. Sanglir. Oh nek iki panganan kok kanggo sanglir. Ha iya nek siji gancil supayane genep. Wah jancil ngapunten sak durunge akeh nah aku matur to, Pak Ni. Napa? Jan aku nyerek-nyerekke. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki wis mending ming abang po. Rambute ya padha. Ha iya. Klambine ya padha. Neng nek aku aman Mbok Suhin. Huh? Aku neng dalan ora semelang
dintop tawon lah niki roh madune dadi ncepi tawon. Niki. Nggih. Wis ora apa-apa. Lek klambimuke kembang-kembang kok ngono to. Kembang-kembange sing cilaka iki. Kaya kertas kado anak-anakmu lek. Ora apa-apa sing putuku sing nyilakani. Ngapa biar ngapa ngotang-atung. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anaknya iki sing siji aku turu penak-penak ngelato-lato ilang aku turu langsung iki lato-latoku terus ora kok lato-lato iki ora sak kemenge kok kaya lenggeret serone ra karon bengok-bengok lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok iki lah ya lato-latone kan anu anak an putune iki ra lendele sak nggon-nggon lak kuwi ngantuk langsung gletak nindi lato-lato putuku wah lato-latoku lah kan benar-benar cukup lato-lato toh lah ngapa kok iyung-iyung kan mepet kene iki lho dadi mentu toh kayak iki plastik ngono ah ora bae wong aku ngerti aku dek ora neng ngono kuwi ya bus ora neng kono nggonane kuwi di kanare nggon jempol ya tenan aku yo mlane nek dale lato-lato sing genah to le ora gawe sengsarane mbah lanang aku yo heeh delan-delalah lato-latone yo warnane coklat padha aku ning mbok menawa disimpan mbah wedok aku ngono ora bae sing nyimpen mbah lanang mangan terus kober-kober men aku nyimpen nggih matur nuwun pokoke nggih matur wigati riyen nggih ngaturaken kula nuwun kene nang tengah nok kene tengah nok ora jero kok biyen aku nglairke tatin iki polahku ngapa ta nglairke tatin iki sesar lah ngapa nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing di kok ngon geger ya ora jangan balung to metu kaya lele kae ning ya ora apa-apa sing penting urip ning nyatane saiki iso bedugruk supaya alhamdulillah sehat kudu disyukuri nggih iki acarane bengi iki napa mbah anu Mas Kamdi napa heeh bali matul kitan utawa Rejang Hernowo Supit lho Rejang Hernowo Supit Rejang ngiris Her ki banyu nawa ki dalan ngiris dalan banyu nek nek sampean ben diris ora Pak ne heh lantek ngenamu diris ora biyen Pak takonmu ki lho kok aneh ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora ngene ngene bapak iki jepit kelawang ora jepit kelawang cokot ke kiri kan kowe milih ndi jepit kelawang apa cokot kiri wis milih awe oh kan kok sia-sia aja mulane kok bentuke amburadul lho injin derek ditunggoke mawon iki dipun kitanaken sinten Pak ni pacaran diwaca Nek ngket mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Nek diwaca rasa asu. Iya, menika Mas Fatan Nabel Azwar Madani. Kowe Azwar. Terus karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani SEMSI dan Ibu Tias Tenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken ta dipun supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi Putra. Kos Hidayah. Sampun kasembadan kali sing sambikola wedonga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sageta putra bijang cepet ageng pinter migunani itu meraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang asepo amin jane Pak Gus ingkang sampun niki wayah nggih Pak keluarga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang denjo rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kestu kecandak menapa ingkang dipun uyuk gagah ingkang pun dipun ginah kok entek kok nafas buatan kuwi kah aku nafas buatan nombo banget ya yo rasa ora sah nganggo kuwi lah piye liane pompo wae iki mau Mas Kenan mau putra bapak sapa iki lho wacanan sing isore aku nek maca ngene iki ra pati cetha oh iya putra bapak Rohman Rohmat Rohmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu Ariska SE menika putune Mbah Haji Kusnanto wayahe Mbah Haji wah nek saiki sing jenenge sunat utawa supit iki gampang lho kok gampang? Ya yes, saiki nganggo dokter lho. Oh, dadi ora kaya jamane sampean biyen. Pamane mengene iki to. Iki apa iki iki? Duding ngono lho. Ora kuwi mbayangke otakku supet e pamane. Niki disuntik cus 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 terus wis menangi terus jemprot tuh terus tel wis mulai celonoan. Aku biyen jaman aku rungokno dokter.
Aku soalnya orang ngrasake kuwi. Nah, aku ngrasake dadi mbiyen iki nganggo slintrune buat ngono aku lungguh kursi ini di pangku bapak. Heeh. Bonge nang isor ngono lakone aku. Sok nek gedher dadi ora apa tentara. Tentara apa polisi tentara. Tentara apa polisi wis kepepet apa-apa gelem Pak. Terus wis terus wis le lho kok dereng aku ngono bapakku sing piye kok iso lah kan aku dipangku so ase nek jaman biyen iki nggon petengan kok ya ora aku rak dipangku bapakku oh nah bong iki nek aku iki ra rada dengange ngono ku ngene ngono ku rada kepiye aku yo mbaten Pak lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi ayo kowe mesti le supe dino semua ora lah kuwi bangun jam setengah papat esok. Lah iya dino semua. Heeh. Iya kuwi bar-bare iku mula kok. Nggih. Pokoke nek kene bakan nderek ndedonga nderek. Ngatene mawon pokoke pun wis pokoke jeneng supit iki ya sing ngono kuwi terus saiki sedina rong dino mari. Aku biyen kuwi nganggo sarung nganggo cengkal iki sepet dina pring terus guanjel ngene iki. Nek carane mlaku piye? Ora mlaku. Masa nganggo sepet. Ora sadi, ora sadi prak. Lah kok dadak takon kowe? Wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to. Terus sarane. Awas, iki to tak benak iki. Eh, nyenggol kok. Tak benak iki. Ora usah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Kadang apa? Gendrelen. Pak, aku kan wong wedok to. Gendel iki piye? Eh, gendel kuwi telo diparut. Terus dinae gula disandrati. Terus digoreng. Kayak iki menggleng jenenge. Kuwi ra entuk nglumati kuwi mau. Ora entuk nglumati. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Mula suprene aku kuwi tetep anggur ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho, Pak Ne. Nek tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, kuwi pitik iki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone iki dioles-oleske batuk. Ya sekujur tubuh. Ya nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon. Lah sing lara iki kan dudu nggon bathuk. Gur sing nggon kepentingan kuwi manggul. Enggak tak ngomongke kok ngono kuwi. Lah takon saleh kono praktek ya nak ya. Piye to aku ra dong sing dilelet iki apa to jan? Alah. Ora kok dadak anggo pitik, liyane pitik ra ono apa piye to. Kok anggon nggon kono kok lemu trakon. Kan aku wong wedok dadi aku ra ngerti. Nah, penasaran. Lah wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang, ora usah dadak dilolehti wis. Eh, Mbah, ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbak Tati duwe anak lanang lho. Kuwi ya perlu men barane ya nek sing iguhke ora. Diprenggake piye-piye kok ngeyel ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih bojo kula, nderek Mangayu Bagyo kalih nderek Ndedonga kalih matur nuwun. Nggih. Kaipun monggo terangan. Jan. Sing meresani kata sangat. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese iki kabeh ngasta gelaran iki Mbak Nyambi. Oh, madep rene. Oh, menika sampun dipun sediani kalian ingkang Hang Mengku Gati. Pokoknya menyanyipun Bapak Haji Kusnanto menika wis ora ngecewakan. Apa-apa disediakake. Lah. Pokoke sto bawera wis pokoke ngene iki jos tenan matur Pak. Ngene iki aku nang kene seminggu ora apa-apa kok wayang. Lah kon ngopo? Lah ya ngusung-ngusung apa to apa. Pokoke pun anu mbok cangik wonten pamundutan-pamundutan mangke pun sendikane menawi saged menawi dereng nyuwun ngapunten nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kange situ? Kusik to aku ora sana susik. Ngopo? Kok ketoke kaya jengat ngene lho yang buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya dasi. Dasi ora sah sirahe mbah. Aku ra wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ra wani. Lah kuwi wis bacot to. Kan dasi arep cilik e lenggah ning isor blencong iki ki dalang. Oh iya ki. Tapi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ra wani makane muni ndas iki ra wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki segeng dalu iki jane arep Mas Yusuf wae ya soalnya aku ora kenal ning Klambi Abang iki sapa to iki aja kenalan ora iya kembarane Pawalo ya kaya Mbak Niken e kuwi endi kuwi iki lanang ya iki lha alise ling ngene-ngene lha ya keturunan Cina ya dadi oh ngono senenge Leng Taiwong Lem Taiwong Kamdi meng keturunan iki ne sapa Mbak apa jenis? Leng Taiwong Leng Taiwong ya apa? Liceng Swe Mbak Bila wonten pamundutan lagu Mas Iso nggih niki enten anu sugeng dalu Mas Da saking Mbah Walkito nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Mega katur putra-putraku
Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus enten menih iki Wilsing Dalu Mas Da Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setia Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2. Wonten dalamipun Mas Gatrot Prambanan wingi matur sembah nuwun. Ya. Assalamualaikum Wilujeng Dalu Mas Da kula Bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu Pepeling mugi acara dalu niki lancar. Amin matur sembah nuwun 200.000 transfer. Iya, ya. Sugeng dalu Mas Da kula Pak Mul Daraman Piyungan Bantul nyuwun saping gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000. Niki wau nggih enten sing gun WA niku kathah sing dikirimke teng kula sing ditujokke Mbak Tatin ya. Sik tak goleke WA-ne soalnya iki sok ketlingsut ya. Ki dhuwur dhewe. Saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72 Sugeng Dalu Bucange nggih Sugeng Dalu saha Mbak Yulimbo. Mbak Yulimbo ora melu ya. Sugeng Dalu ki Mbak Tatin nggih iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo nggih Sugeng Dalu Mas nge. Gatot nggih gitu. Terus ana neh apa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng Dalu Katur Bapak Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagi awit kitanipun ingkang payah pun nak fatan lan nak kenan. Mugi-mugi ingkang payah kados putra ingkang soleh saha dados putra ingkang soleh saha bekti dumateng eyang saha rama ibunipun. Amin matur sembah nuwun. Sugeng Dalu lan Sugeng Amirsani katur budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat. Amin matur sembah nuwun. Nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek. Heeh, ana neh ora Pakmu? Ana. Nyuwun lelagon langgam putra Nuswantara bawa dandang gula dawah langgam putra Nuswantara. Heeh. Dandang gula iki ana cakepane. Iya. Ana cakepane? Iya. Terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor. Iya. Mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat wal afiat saha laris jawipun. Amin matur sembah nuwun. Iya. Iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek. Nggih manut niki anu saking Bu Gatot ya. Mm-mm. Ya ini ada 3 amplop dibagi 3. Hey. Ya. Lha aku matur sembah nuwun. Kowe njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Engko amplope tak jupu agek PN yo amplope. Kok sik iki wae kan. Jane kurang. Wonten dandang gulone aduh. Dandang gulo nggih. Nggih menika menika Bu Gatot ingkang ngersakaken. Nggih. Ingkang peparing ngersakaken lelagon menapa? Apa mau Mas dandang kula? Putra Nuswantara. Terus lebet wonten Putra Nuswantara. Engkang pundirian kula manut. Nderek sing niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik. Oh nggih. Sing wis kontan iki lho. Kok aku kontan karo kredit. Lah ya pekewuh kok jane. Ya ngono wae ngono. Ya Mbak. Monggo. Bawani. Buka catatan dulu ya ora apa-apa. Soale iki ngono dikarang kalih. Oh. Cakepane dhewe. Mboten karang dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Kucing dandang gula menika. Iya. Ayo Mbak Tatin, wah cah aku wis kangen suarane ngopo? Eh? Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liyane. Lah nek kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah. Tapi kan urung ini, urung makno jejer. Hah? Eh? Urung jejer. Nek jejer aku kacak adoh banget ta nek. Ya ora lah. Ya, moga. Mayan. Mas Sulis muni mayan. Lah kowe luwes kok lumayan. Masuk nek. Ya Allah. Goleki apa Pak Ne? Oh, alah aku mau ngidak tole pendem saiki pines lu silakan. Kok lagi mek mlaku ngene ngemat. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Berarti aja run kek ana telo wae ben ora tak dengerane cangkir wis. Ha.
mending bawa danang kula nggih. Nggih, mangga. Santo kalian kalian kan garwa kang sampun ngita nake kekali putuni iki ternyata iki sing dikitangke iki loro ta Pak nggih. Lah kan mau lho diwaca dua lho. Lah jan. Kenanggap wayang telu puniki mukia tatos putra perang perang kang sarwipi nunjul iki sing nampa amplop iki dong apa meng dom lha kowe aku iki ngantani ngene iki campuri suaraku malah tambah elek aku iki nyepot kowe ngene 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 balekke aku sing ngembang. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku iki tak nek kowe lho. Nek ora ngono ya berarti ndongake. Lah yo ono suaramu wis mbedo rada pentelengi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulia kang cinangka. Jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti. Sulinge, sulinge. Ngapa sulinge arep jaluk jatah? Tulit-tulit. Oh, suling ora nganggo seragam. Dadi putra u sembodo kang sinedyo menika kutanganipun saking eyang kakung kalian eyang utinipun anggeran suling iki nyelani mak slemong ngono ning beda semingkir monggo nggih wah jan suarane apik ya monggo Mbak Tatin nggih menika kalian ibu ya iya monggo kene tak dongake saka kene ya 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 joget ta ngesahke kuwi mau lho putra nusantar kok dijogeti wong ya ora apa-apa ya ora apa-apa wong ya nampa kok lah apa ndedonga eh mbah ya jenengan mak iki padha karo wis ndahar gaji buta ah bagane wis tak ndedonga aku iki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa pesan ndongake awake dhewe wae monggo iya monggo Yeah.
Mbok yo sing bareng kancane. Lah aku mah gaya maido. Lah kok maido pripun to? Mbiyoga le sepel perang-perang taun apik kok ngene kok. Eh. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sih bener piye? Eh, tetep kok. Kok ora krasa maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Lah kalau putumu kae. Kok mata jumuk latulatamu. Mamu. Kok aja sabeke lho, Mbah. Disabeng kowe terek ngono. Marane. Ana wong kena resleting wi lorone ra sebene kok apa nek disabet. Apa meneh disebrut. Kan wae apike dislentik wae. Oh iya. Wah, mati koyo jan. Kan kurcili nek slentik tik ngono lho, Mbah. Mati koyo Janaka nyelentik. Ya ya, aku gemes wis karo Mbah Waloyo iki dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Aduh, ayo. Iya. Mbok coba main kompak wong telung omah kok dhewe-dhewe. Ayo Jakarta ora iso basa Jawa kon putra Nusantara. Aduh, nunu. Lho kok. Iya. Sengendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sengendang. Eh, tangane arep potol. No. Potol. Lah kowe mopo? Aku muni potol kok. Krungu. Ngono apa? Rempol. Oh, aku pengen butek ora rempol. Pa, pa. Ya, wis matur nuwun menika mugi sampun dipimpin kali. Nggih. Mula Mas Sindene malah dong apa to tal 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 tal. Iki lho Sindene Mas Yusuf. Lah yo ben sinden-sinden karepe arek arek ngopo? Arek ngopo? Lah yo arek ngopo? Duwe ora? Heh? Duwe ora? Duwe apa? Eh duwe. Duwe yang wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng bae. Mudeng padak kira. Kene iki nek kadang kalau wong cilike yo kuat ngangkat gunung lho kuwi. Iki. Eh gunung iso loro ngimono. Lho ngimono ngene apa rasakmu kowe? Kowe papat lho malah po 5 e. 6. Nek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Eh. Lanjut. Eh. Gunung Mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora gedhe. Cah cilik aman gunung gunung. Sampeyan ki arep ngendika apa Pak Ne? Aja mejeng ngono kuwi to. Nah aku ki ngrungokke wedoen cilik. Mari po piye arep melu ngangkat gunung po piye? Mbok iya. Halah. Kok mbok iya? Ayo aku wis sembrono. Susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha kelengkelan iki apa yo aku kok melu. Ora, ora. Dadi ngegangi. Ora. Lah, ngrebab. Iya. Sing mendingan sampun. Sampun dipuntinangkani. Pinangkani setunggal lagu terus menapa malih. Ki mau sing saking Mbah Wal kita ngrusakke dadi ati gelusane. Nggih, Mbak Mega. Heeh, Mbak Mega. Dadi ati men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok jan iya. Wah iki PLBR iki. Pegang apa iki wis napa bayaran kok pegang. Lah kan Mega kan punyamu. Lah yo bodo amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan golek yang cali iki sing penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Ih, urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah, gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempet tenan. Ya. Thank you.
Wilujeng Dalu Mas Da. Oh ya Wilujeng Dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugane iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau guru yele-yelan wae. Heeh nek kira alus. Sing apa? Kom waduh ya serepot nah. Men dicak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Kulo mripate ngapa? Oh dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku iki dicak coba ke putune dicedhaki. Aku alus kasar, alus karo kasar iki gumantung lawane. Lawane kaya ngono kuwi ya diagali wae. Aku ya heeh tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Eh ayo. Orang mbok ya ora kaya bapakku ta. Kok kaya bapakmu ribut terus kok. Ya lah bapakmu sok ribut ta. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya no. Ana omahku teng klothek karo sing wedok ora mendine mergane ribut. Kalo ke bocahe. Wong ngene ora disuhin. Lho kok suhin. Ora gatok. Randai sen suhin. Oh iya kok beda. Iso tekan suhin iki ya njur kene. Iya. Ketak kok ni, Mbak. Ayo, Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Ya ora. Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong omah-omah iku kudu ana garane. Wah, iya kena ora ana garane kok. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya omah. Ah, kuwi. Crap-crup ora, wis ngono ora. Crap-crup. Garane tegese iki wong urip iki kudu ana garane, men kukuh. Matimu roban romo lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo crap-crup kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa e, Mbah? Nah, aja rasa dirungokke. Sing bangsa clabu rasa dirungokke ya. Oh, ngene iki lho, aku ki nek liyane do rembukan sing kaya-kaya ngono kuwi aku ki gur meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Hmm. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Kuwi bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki ngrabek dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Kake apa? Amung peksi pawitane. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan ana. Lah ki lho tenan rene ning godhaku iki gorgo manuk kacer. Nek manuke kaya api-api oh manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anggere aku ora mulih terus jam wis adem panas kok. Eh, sing meneng anake ayu ya, Pak ya. Heeh, monggo iki ora jarak gur tak gur tak bayak pegel dadine. Ya rumah sana iki, iki anake iki, Pak. Lah, anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Nggih. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula? Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9 sasi 10 kilo. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Isih iso melu urun. Eh berarti aku di bab kedua anakmu. Ya kene iki anake mbuh ge, kene munggah ki anakku wis ngono kae. Ya ketoke sing kono modon wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh ngukur kene Wonosari. Ayo nduk. Emang ati pawi tane aku pahit aku ati kok nekat aku alah ati tok ya ora urip lele aneng ati aku kudu nganggo usus jantung cinta tak dipakani apa mbah tuh bener nok iya neng sempeteng rada garan gue mau nenek zaman saiki wong wong ngarep omah-omah ki wong do seneng ki gur paitane rupa dadi ki nek takon mas beras kuntek santai dik kan aku ganteng ayo gur ngono mangan bagus panganan ki ganteng ganteng ki marai mah karo asam lambung nek iso mbah
Lah akhirnya ada apa-apa aku ganteng lho orang memangan ya mai kumat. Lah mula aku lah nek pamitane gurung ganteng gurupa lah. Ayo lo kembuh. Aku arep elek kene iki suwengi kan 4 juta. Bayar e? Bayarmu. Nah nang wong lena. Kaya iki copet to, Mbah. Pemaling. Lupa pisan kena pisan dadi luput pisan kena pisan dadine ping pindho pur sesah mangke riyen Pak De sabar we sulinge dangdutan kok nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet ngendikane Bulia Pak Wariso gadah saingan lah apa-apa ya nduk ya yen ampang luwe iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek teno disebrut mundur senengane aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho Win gresek piye to Pak gresek ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mengentuk 200.000 sedina ning nek dong sepi entuk 2 juta kok iso kok iso lah nek sepi karo nyolong helm bareng didol ngono lah tan kena te numbas harta ya dadi ati nanggane pamundutan denok mega monggo dadi ngeli sing kaya ngapa
ini girong apik jenengan iki Mbah Mbok girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah. Ora ben bengi melu ke melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Girong dhewe dren wong edan. Karo kowe girong edan sing edan men loro. Ayo. Ayo iki kan pakem cerak Gracia kono iki dulu kono. Ya sesuk nek arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Ora ngono, sampean iki ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur. Ora ngono, omong. Waduh, wilayah pakem iki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi ger 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki ger 4 meter sampean nek kono. Wah, lengku mulih iki mergo nembang lho aku biyen iki. Hah? Nembang piye? Lah ya kan disel ngono seng-seng-seng ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Oh, wis mari iki. Terus aku yen nirokke lagu sing bener no. Iya. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi gembokku jelek. Ya rung mari berarti. Rung mari. Heeh. Kere iki aku. Kok iso bebas. Kare ne. Lah iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale endi? Ono. Ora. Iki ta udah ketemune biyen karo Pak Demu rak ning gedhu to, Nak. Kok nang gedhu didusi. Iki yen biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak kumbah banyu yah. Kaya melo wae. Nek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger obah. Monggo Mbak Megah. Rindu mengidam hati rasa Yeah.
Mbak Mega. Nyawa pamudutan setunggal-sunggal sampun pun sendikan. Pun sendikan nih. Datoskan panglipur kini ada jam pisah. Ini oke, jomeng kari Mbak Tatin ini. Ya, oke, monggo. Aku ngapa? Eh? Aku ngapa? Lah Rene ini kan ngapa? Kan Rene. Rene ini kan ngapa kok tekan gini kok takon aku ngapa? Lah kan Mbah ini. Ayo melu aku ngono, Bapak mong. Ya gur melu. Ya ora kon ngapa-ngapa ya kutak kon padu karo kuwi. Ngombe bareng bener ngombe sik. Iya. Wong ayo karo ngomong apa? Menungso ki ora nggo ngombe ngorong telah. Ya iya. Ngorong ki ngelak. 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 Yo silakan mimik dulu. Ora arep ngemik. Nggih. Pengen tak mii. Iya iya. Nanda. Iya. Mbok mau ketno iki omong, ketno ngejak padu sebulane gara arep njaluk mii to. Iya ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ngendi anak ora. Lah ya sopan santun iki godhong. Lah ya sing nawani iki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun aku iki ya nawani madan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimi. Wong. Oh ta. Wedhe. Ayo. Alah. Alah. Menangkan ini pamundutan menapa malih? Ora ana pamundutan. Oh, men caping gunung. Caping gunung ana sambel kemangi ana. Sambel kemangi nggih enten. Podang kuning ya. Podang kuning nggih enten. Napa malih? Are sing endi sampean mang milih? Manut. Men sambel karwane le ngejak. Cek pundi? Podang kuning. Lu senengane manuk to ya. Iya. Kono kono caping gunung kono podang kuning dadine podang gunung. Podang kuning. Podang kuning ayo. Sampeyan ajeng minangkani karo sapa? Kula manut panjenengan lho. Lah iya milih kok ya. Pamurbo kan wonten panjenengan. Wah lah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Kene iki mung milih omile. Kowe dine dine kuasa menang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. Kok tak nae pelilah kok. Nah aku ki ora milih. Pelilah. Eh, kaya apa? Pelilah. Idi pelilah. Uduk memang ora ngene ngono ki aku ora budeg ya. Cah cilik kok saru. Sing saru. Aku muni samestine tak nae pelilah. Meni piye balena no? Pelilah. Duk. Heeh, aku muni kuwi kok. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takoni. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye Dizal? Nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Lah oh, sing bener? Palilah. Idi palilah. Lah iya. Pagi ora ngono kuwi. Ora nganggo idi. Ora nganggo idi. Mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Tur ora nganggo e le. Lah, aku cepetke wae dilangi. Pokoke idi Oh iya. Paling apa wae dicepetke? Lah ya nek alon piye? Artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Nek lek nyebut alon dadi kuplo. Heeh. Nek nek mau plinteng. Plinteng. Iki nek cepet nek alon dadi ketapel. Eh, utuh. Hei. Utuh. Plinteng. Nek alon dadi ketapel. Ah, jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. Nek alon ya dadi plinteng ha dadi kowe. Eso aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. Iki sing endi sidane apa iki wae? Sang eh ngangge sinden mboten. Ngangge ngejak sapa, Mbak? Ya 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 ya, ngejak sapa? Milih. Ndi? Wah, lha iki aku rasah milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi sak-sake. Ya ya, ya ya tegese maju siji-siji ngono. Iya. Heeh. Kalau dipilihne lho, Mas. Bangen-bangen to cendhi wae wae wae. Sapa sing beseng kota jalan ketuan yang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut. Dempule kakek kak Cina gundul mleh tekek sir gedul ceklek. Dempul tak etok gendali taji aper Cina mlayu ati ya asu telu nang enung nang epus tiba iki. Oh. Tiba iki. Dil kuwi, Dil. Heh, Dil sing kuwi to? Nomor 3 gange. Ha, Dil. Mbak Nikan. Ya wis yo, sepati Mas. Menang yo. Apa cing lontat? Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok dibedheki barang ya? Hah? Kok dibedheki saiki? Ben tau ucul. Ayo kowe nek ora dibedheki ganas.
gak nyangkut. Justru nih tiga ikut ikut dah malah nyangkut. Wih, kayak ngono Tony kan, weh dibedek ikut aku rento. Weh, lalu delok-delok pakanane wong ki. Lah kok pakanane pengen apa? Lah iki roti bar mangan diombeni kok lu, lah kowe gudangan lu. Ah terus? Ayo angelan dututi kangkung. Dututi. Sambah ki lu angel cok tugel. Tambah sente kowe. Kok sambah nyangkut. Lah mancane kuwi. Ayo nduk, mana? Iya. Ya sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken lajeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Lah iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak. Ngono ya. Ayo. Nek ngingkem. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Nggih. Kula undang-undang anggere muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudu nerek ya kok ngene iki kan ki sing cilik. Lah oh, sampean gugudan no. Kok. Le mbaleke lambene ki suwe banget lah kecangkang anggar mas. Ora kan eh mutuku kek nang dito kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendera tok sing dito. Iya bener. Mula gak tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah untu kok cangkem. Iki nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe. Aku apa? Mune cangkem yo, Mak. Oh, acara-acarane elek. Kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Niken, bawa. Iya, Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Nadyan. Malah kaya ngumpet opo. Nadyan wujud permen coklat temong peksi arep rupane ming manuk. Oh rupane ming manuk. Nadyan wujud temong peksi arep rupane ming manuk ning burung. Rasa kok rekoso men kaya aku biyen yo. Agawe tali ning bro. Lah wong yo ora iso mingkem. Nah kowe biyen rontok. Kok esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak geret. Ana ngingkem iki kok sambatan, Mbah. Wedi. Sing jenenge lambe ngancing. Kaya nggon aku iki. Aneh. Iso naleni katresnan. Lho iso. Kepiye carane naleni? Saya orang asli dawa kaya tali apa ya tepung nek le naleni. Ne tepung terigu. Wong dawane paling ora ya ming sak mono kuwe. Ayo nduk, ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendhak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang raja wali ngono kuwi. Halus manis tur merak hati. Manuke halus legi nyenengke. Oh legi. Manuk legi. Manuk apa legi? Kutan setrup. Kok setrup manuke yak-yakan. Kutan apa? Setrup. Setrup. Bronto ping pindho rapopo nok. Halus manis. Iya. Awas telo pendeme glundung kabeh. Ayo mbok diusahke ngono lho. Alah malah utah. Kaya pacitane iki telo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis ngene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya ono gedhang lah iki ono gedhang tradisional kabeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere gedhang. Wah, aku kowe gara-gara gedhang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Lah kuwi arep nanggone Mas Sulis ku lho.
apa? Udah terus aku ngeyup nang ngandeng omahe ngono ora nang wong nang gedhang matong sak lurang tok pangan terus barang wis rampung iso ndek omah ki teko aku yo bu nyon ngapunten gedhang ini kula mangan sak tundun ora apa-apa Pak Dhe wong sok mengki cok dipangane munyok. Ku pakan sing aja munyok yo men nang ngrene tak selirak aku yo. Kaya senengane kok. Pas mingkat kula la Pak, Mbak niken kok nek nembang kok ngendet aku masih mundur ngene ya? Swara iki nek cilik rada didoke nek gedhe sedak. Oh berarti nek terus dimainke ora mung tegut ngono. Sejene ngono kuwi sensasi. Wah. Mau tak mati kok maju mundur. Ngono ki ben metu, Mbak, suarane iki ben metu. Oh, carane ngono kuwi. Wah. Aku kan urung ngerti. Napa Mbak Tatin mboten sok ngoten? Mboten kula mek biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju ki senengku lek ngene iki. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh, jenenge nyuwara kok nganggo agresif iki lho. Iku takon Pak Demu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya Pak De ya. Wis pokoke kurang cenanangan ngono lah wis. Biasanya era percaya delokan Mbak Niken. Iya. Nek nembang rak di ngene-ngene ki. Ayo sensasi kandhane kok. Lah iya, aku ki pengen ngerti ngono lho. Lah iya, lah neng klewer ki, neng klewer weruh pecut ki takon iki regane pira ya kira-kira ngono ki. Kan harus banyak gaya. Oh ngono ya. Gaya apa kowe? Gaya wong Maluku bareng. Goleki si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu Eko, weh. Tapi nah. Ora stabil suarane. Gol ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ki ngene ya. Ngene ta. Sing dianu kan aku kulina meneng iki meneng iki ya meneng dadi ngene iki. Ora iki ora iki ora apa. Lah terus ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok cah cilik kok le pites sisan. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kotanto. Apa iki? Kok pineng? Ndi ora ana tulisane lho Mbak. Enten tulisane ki mau. Iki lho ora ketok lah sing nulis ki ya ora ketok sing maca ya ngene iki. Nek iki nek wong sing ngerti pancen ana tulisane ini. Saking salam katur panjenenganipun Bapak Kustanto, Pak Haji Kustanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi. Nggih, ngoten Pak Kus. Kuwi wis gendalu matur nuwun nggih, ngoten mawon. Sampeke punan. Nggih. Salahke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Hah? Piring ayo ana tulisane iki ipo bunga inga tiku biagane do bayangke oh ta guyang-guyu ayo bayange engko terus dipraktekke besok nyanyi ngene iki nek nyanyi nyanding piso dati tombo Mas Yusuf nanti balik dapat salam saking Magelang Pak Jumbo. Lu jendalu matur sembah nuwun kalian Jee. Pak Doto Magelang. Kumpul gua lho Magelang kowe mentu. Oke banget sih dosane. Kula sampeke sampun. Monggo podang kuning. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasan.
pinangkan matur sembah nuwun ya. Oh iki mau ya seraginane sing Mas Kimpul kuwi sing tak senengi. Bengi iki dicacekno pacitan ya. Saudarane kuwi telo pendem. Telo pendem. Sapa sing arep mangan Kimpul? Heh? Sing arep mangan Kimpul sapa? Oh, rumah sawu Kimpule akeh banget to. Kimpul. Kimpul. Ayo Kimpul. Heh, kentri. Kae kudu Kimpul. Kae Kimpul kentri eh. Iya, nggih, wis dipinangani mboko siji niki, Pak. Iya, wis banget pinangani mboko siji. Iki iki diwacake iki, Mbah. Kene. Iki jenengan karo Mbak Tatin men supaya ne sing maos ya. Apa? Kuwi di anu dhewe. Iya. Ya, Mbah. Apa iki? Iklan. Oh. Iklan apa? Ngatur menika wonten asalipun Bapak Ibu para pamirsa bilih Mas Dha menika ngawontenaken yena kaos. Tulisane Mas Dha. Tulisane Mas Dha. Sinten ingkang ngersakaken monggo janjane menika arep dindumke gratis. Namun gandeng kaos niku cumpen ming sithik. Lah dinggo syarat sarana ku nek gratis ndak malah rebutan gek dosu. Ah leres niku. Gandeng menika dipun ajike mawon menar rebutan nek sing kaos ilengene pendek regane 75 nek sing lengen dawa regane 80 guru men ora rebutan. Terus mundut dipun wonten pundi menika? Wonten sireh sireh endi tim streaming? Oh ora streaming. Oh ngoten nggih, ora mung kaos tok bagul, ora mung kaos tok, ana jaket. Oh saiki ana jakete. Nek jakete pinten? Jakete piro? Sami. Oh lah kok lebih murah. Eh piro dhek aku dhewe lah. Kok sami ya, mending tuku jaket. Aja kaya aku lho. Dol-dolan kok rugi. Lah kok aja kok kowe ngopo? Lah yo aku ra. Kon dodol ro bojoku to. Nek suwi-wi iki pira Pak Dhe? 10.000 aku. Bener kuwi, wis bener nek aku kuwi bareng teko bojoku, eh Bu, suwi-wi iki pira? 20.000. Bacot tak dol 10 mulane diborong. Jakete benten regane nggih. Benten. Nggih, sampeyan saged bertanya di sana. Nggih, mangke monggo sambetan kalian menika. Streaming wonten sisih menika kaos sing panggih nggih. Monggo matur sembah nuwun rawuhipun Bapak Ibu paring donga kalang pamuji tentu nggih mawon ngaturaken matur kang sami rahmat. Nggih monggo matur sembah nuwun. Nggih ndherekaken Pak. Lajeng wonten mamrutan napa malih? Iki monggo sing ngresake apa ke caping gunung mau ke. Nggih. Iki aku roh batine sampean iki roh jane wis gatel arep jula-juli. Mboten menane umpamane niku malah endo malah terima kasih. Dinggih goro-goro mboten nawar wong kula mangke tekan GR. Napa nggih? Nggih. Oh lah nggih siap. Kali Mbak Tatin to. Nggih. Eh? No. Lah ngopo? Iki mulih sik ya sesuk-esuk bali rene. Oh iya. Ya wis. Dari iki ta. Ya wis nek garo aku ya wis. Garo aku. Ha iya. Nggih pun tak teruske lakon sik. Siap. Monggo mangke kalah singaken wontenipun goro-goro. Nggih. Matur sembah nuwun. Monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Ayo mbok mu nuruske lakon. Ayo Pakmu. Ya. Heeh. Aja ngasi kepedhot lakone ana tengah dalan. Mendak alun. Toto trap silang. Mm-hmm.